biasa gak ngene. Padahal iki biasane lho iki. Gek mambu iki kok. Tah kadaluarsa ketok iki. Kadaluarsa apa enggak didol. Rasane kowe neh Wong kok penggane panggah ae. kowe ora ngerti keseharianku to. Aku lek ra ngombe yo enek sing kurang. Mosok bedino kok ngene. ARSK. Bah, Iya to, aku mending gak mangan timbangane gak ngombe. ngeri cah iki, Cuk. Aja mbok terusne gok. Alah bedino kan lo kuat, Bos. Iya, besok itu tuwekamu lho. Loh, aku ora iso tuwek. Jenenge menungso e kabeh iso tuwek, ora enom tok. Nek aku beda, Bos. Loh, sarungan kok ndi? Mulih tahlil. Tahlil? Sopo sing mati? Gak krungu ya? Kene acara, Bos. Aduh, Pakde salah. Mati salah? Kok omahe kono lho. Pojokan sanding gerdon. Walah wong kuwi to. Kok yo mati barang. Wong jenenge menungso e kabeh nek patine stadire sakmono digarisne, Bro. Lah yo biasake lho gak mati wong kuwi. Biasake lho ora mati. Ya mbok kuwi. Kok mati barang. Loh, berkatmu ndi? Berkat Iya wong tahlilan iki biasa oleh berkat to. nggih apa ngono nek omah sego lho pirang-pirang tak kekne no. Wah, ngono ya ora mbok cangking. Kan kena tak tambul. Ruwo aku mengesirku gak liwat kene. Aku kok nyapa cah gendeng kae nek mburi ya. Wah, wis rutinitas iki. Ngene lho. Aku tahlil ki lho disangoni karo mbahku. Wah, oh ya enak men. Lho, Kan aku ya piye to? Aku Iki pengen roh ya sanggup pira? Tahlil tok. piro? Delok. Sak Wih. juta. Tahlile 1 juta. Iya. Ye, Enak menono. Uripmu. makane dadi yo putune mbahku. Oleh gak daftar dadi putune mbahmu. Paling yo dikecek sik karo mbahku. Bagi no nggih tuku tambul. Tambul apa? Iki ngombe tok seretan iki ketoke kadaluarsa iki. Lah ngono ya mbok ombe. Biasane gak ngene rasane iki mbuh beda. Arep bagi saiki kan. Tak ewangi aku ya ra doyan. Wis gak usah engko awakmu gak kuat engko. Ngene kowe gak petuk aku paling ya ora tak dhuwit. Lah Meh ngono lho. kancamu sing paling royale mak aku tok. Liyane delok endi? Liyane lho ora gablek dhuwit. Oh iya. Gablek lho awakmu. Yo 200 ya. Wah, iki semening iki. Nek tuku tambul. Segone. Oh, Kamu sego. butuh sego. Oh, luwe aku ya an. Segone 150 tinggal yang bakar sambel Weh, dosmu ya. iki. Cocok. Sama iki tuku ngombe neh sesuk. Ya wis, tak mulai aku. Mulai? Dani mbahku engko kongkon ngidek-ngidek kok aku. Alah, aku gelem ngidek-ngidek pokoke diopahi. Lho, beda no, Bos. Ya wis ngono. Ya wis. Suwun ya. Ya. Mening. Mening kena itu tadi. Coy. Gas budal. Nyuluh bekecot. Ora kerja sedina ini bingung omeh pirang detik weh. Lah iki lho. Tapi ya senternya ini Masuk amoh iki sentere. Wah, telo bae. Wes bae salah lakon iki.
Apa pamitan karo Mbah sik penake iki. Mbah, putumu golek rezeki sik, Mbah yo. Rene iki. Boleh. Oh, berarti oleh. Suwun, Mbah yo. Oke. Nah, berarti oleh itu genah wis. Prospek cerah. Di entuk sakmene. Kurang akeh. Ini apa-apa iki? Amne batang ya bener kayak kakus ini ambil antara barang yo mati iya ora pamitan karo mbae yo wis jane sauri Lah iya. lah kuwi tapi ambil sangseng ini tak ngurut pokoknya panggah golek iki waduh mati neh senter musuh aduh amoh tenan iki senter nyileh maling dadakne no iki salah piye iki kan opo kok malah abot ini opo iki arepe bah kaya cilake brungkung rong kedokan kok wis boyokan masuk kakan ngene ya nah tenan lagi lho nyot nek sikil gembrinding guluku ya piye ngono iki Laut le. sinten niku Ini Nyar. napa niku Mati wingi kapuke anyar. Mati wingi kapuke. Timbangane dhuwit kae mung tinggi tuku tambul ya karen tambule golek. Mumpung udan-udan, mau nek kecot. Biasa enak nek kene. Ngambi kujane. Mbah. Matane rokokan bengi-bengi. Karo golek nganu iki. Aku dhisik mung sing golek. Heh, kok iso karnapalan bengi-bengi. Beh. Aku demit le. Debet opo kuwi lho karnapalan. Piye lho. Lek bekecot le, kegiatan. Ngono ki mboyo mulih sik salin. Asli le iki. Ora. Ora no. Asli. Raimu. Oh, macak lho iki. Ringis. Lho. Karnapal no. Bengi-bengi karnaval. Lah iya ngapa bengi-bengi karnapal iki? Bengi bagimu. Bagimu Isuk. bengi-bengi barang. Ah, mbah ngene iki aku golek malih ra entuk. Wis nganu ya. Ngancani aku ae. Andi. Entekne ngombeku nek kono mengno. Gandeng. Gandeng piye to maksude? Gandeng. Gandeng apa? Kere, ambumu ra enak no.
Ang Wangi apa, Mbah? Pirang dino to? Iseng to, Mbah we? saiki Dancuk. aku keterucut le. Tanu sing. Le rasa cepot iki kok. Bah, kuwi lho karnapalan bengi-bengi. Yo, ngarono sik. Gah. Bah. Budi. Ya, ana. Lah iya iki lho, Mbah, anune ngene. Lah, Mbah. Wong dijak bareng lho kok iso keri. Sesune wong tuwek. Makune disuwi. Danto. Mbah. Randi digo to, Mbah? Diklek iso nek rai. Ini medhuk lho. Aku lemot ram. Ini lho. Makane wireng iki. Lha kok iso wireng, Mbah? Kebakar le. Kebakar kok jek urip. Matamu kok putih? Ngantuk. Ngantuk putih. Iki lho sing tak maksud iki. Tapi ki mung rada kadaluarsa, Mbah. Doyan gak? Tenan. Iki tanganmu nyandi to, Mbah? Gak enek le ditaleni le. Klek. Iki. Ngombe sik ya. Ya. Rada nge-flavor iki, Mbah. Muntak mantuk tok ah. Aku gak iso ngomong le. Lah kuwi. Ketok. Gawe mare yo aneh-aneh lho, Mbah. Bengi-bengi lho iso gawe kenekan lebih nopo lho. Gombalku yo mek sitok iki lho. Sesuk tak tukokne. Ganti warna putih, pink. Gombal seumur hidup ya. Aja ngene iki gak masuk, Mbah, ngene iki werna ngene iki. Awakmu malah ketok tuwek malian lho. Ngene iki arepe tak jak nang komplek ya ora pantes. Gak iso Raimu. ini lho. Iso. Duwe gak to, Mbah anu? Wah, enak. Wis kerhiput tapi, Mbah, kan. Gak iso ceng. Tenang, tak tukokne obat kuat. Lah iya ngono lho. Mbah. Nyandi to wong iki? Wah, rene kok malah joget-joget nek kono. Olahraga le. Kowe iki wis tuwek. Rene, nggo kene. Gak iso le. Sowen wong iki. Ya, wis ngono, Mbah. Wah, iki gawe-gawe wong. Aku ki ngesakne sampean golek bekecot. Klambi koyo ngene, daul-daul, Beh. Beh, Aku kayak ngene iki gara-gara ngombe le. mosok iso dadi koyo ngene? Heeh. Ngusirku lho dadi gendruwo. Gendruwo apa to, Mbah? Demit. Udu lho duk demit. Demit le. Udu. Aku kan demit karnaval nek kono kok. Ing Agustus wis entek kok. Iki karnaval gak Agustus kok. Kiraimu gosong tenan ya, Mbah iki? Kosong nih, kobong. Batang ambune. Patah yo Mulai sesuk wis gak usah golek bekecot, gak usah ngrosok. Tak openi nek omah. Apa gedek-gedek? sarapan gak tau enek. Tak golekne. Wis to, Mas yo aku gak nyambut gawe, gak kerja. Panggah enek. Sing utama iki, ngombe panggah enek. Oke, ngombe sik. Lah ngono lho. Aku mumet le. Matane mumet lagi sak stritok mumet. Piye Mbah iki? Iki rencanane bar iki nyandi iki. Tawuran le. Tawuran. Lho, ora duwe tangan, ora duwe sikil. Gak tawuran. Sik, iki ngombe bar iki nggo. Piye? Aku ora iso ngene le. Iso tak benakne. Iso. Ini lanang wedok to Mbah sini? Lanang. Tapi kok apa lah.
Ngombe sik, Mbah. Wayahmu ki. Nah. Wayahmu. Piye to wong iki? Sampun le. Sampun napa to ijik sakmene kok. Bae gak kuat le. Ngalah karek sak idik. Wis ton. Iki wayahmu entek Mbah iki. Lah ngene lho wis. Wis. Matur suwun le. Ngono lho ndak. Wis ngewangi ngentekne. Tenang tadi tak duwe. Nah. Nah, iki kena iki ngomplek. Nyoba. Gini ngomplek. Ngapa mau tak mantuki? Ora iso nyekel le. Sak lah. Wes. Yo, Anak sugeng gak gendruwo kok le. ngapa golek sing gendruwo? Golek sing wong sing ngene, golek gendruwo. Apa sing jembut. Aneh ya. Jembutan sawah. Seliramu ki wis. Bosen aku dadi niki. Lah terus Pengen dadi gendruwo. alah ra usah. Ganteng le gendruwo iki. Gak kesel. Padha ae. Aku kesel sembarang gak iso obah. Ra usah dadi guru, ra usah dadi ngene iki. Iki karena pale wis entek. Wis sesuk iki wayahe. Plek. Ngono lho. Beh. Kan wong iki. Ra pamit ra opo. Ngombe ya wis entek. Entek wis ngono kuwi. Iki ini. Pentolatanmu. Nanti emang. Bah, rasa mencolot-mencolot. Ngelok kesleo inggo tuwek nek asam uratmu kumat inggo. Bah. Bah. Beh kok ya malah mulak malik. Ini lho, Mbah. Cek kurang apa piye? Tak tukokne neh kurang. Mbah. Ditak ning kene wong iki. Mbah. Mbah, tak mendem to we? Heeh. Cuk.